Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Sedaya ingkang rawuh wonten dusun kerajaan Desa Kalimanggis. Kaloran Temanggung. Nggih sowan kula Pak Dalang. Mak Cange, Yulimbo. Nggih. Ya pun dangu mboten kepangke. Panjenengan sehat nggih? Nggih sehat ning mboten pati waras. Nggih. Nek sehat alhamdulillah. Panjenengan mboten pati waras. Nggih. Nggih ampun diwaras-warasake. Loh, sebabe kok malah rentuk waras? Sebabe dalang kudu ora waras. Loh, kok iso? Nek dalang waras, Nggih. mengko ora payu. Berarti dalang niku kudu gendeng. Kudu gendeng. Gendeng kok gendeng. Kudu gendeng, kudu ora waras. Mergane dalang kan kudu ngedan ngomong dewe sauri dewe nangis utawa ngakak-ngakak dewe. Nah, dadi panjenengan niku kedah gendeng. Gendeng. Iya. Kok gendeng. Gendeng we dieloni tiang kathah ya. Nggih, wong gendeng ning dieloni wong akeh. Berarti sing do melu niku luwih gendeng. Sing melu betuk. Termasuk kula nderekke panjenengan niku kula kentir. Kok kentir? Kentir. Lah ya nderekke wong gendeng kok. Oh, berarti kentir. Iya. Kentir. Kentir sing nderekke kentir sindene ya pekok. Pekok. Nderekke wong gendeng. Nggih, sing luwih pekok meneh ana. Sinten? Sing nanggap. Weh, sing nanggap ora pekok, Lah napa? sing nanggap bijaksana. Wong gelem nanggap wong gendeng, wong kentir, wong pekok. Berarti bijaksana berkahe kathah ngaten to. Nggih. Mbah. Jenengan niku kok kudune, Mbak. Pripun? Jenengan niku rak kulino teng panggung gitu. Ngendika intonasinya itu seharusnya sudah seperti orang Jawa. Ono pekok, kentir, gendeng. Sudah. Ini udah Jawa loh. Yang penting nek Jawa itu alun-alun, watun kelakon. Alun-alun itu tempat yang panu luas, gitu. Ora-ora sing ombo, lapangan sing ombo niku jenenge alun-alun. Itu alon-alon. Dulu tulisan di jalan itu ALON. Kalau di Jawa, kalau tulisan ALAN baru alon. Itu baru. Sega. Bacanya kalau di Jawa sego. Oh. Kalau ALON ya alon gitu. Beda ya. Berarti itu kan alon-alon. Alon-alon gitu. Pokoknya di ngapunten mawon nggih, kosakatane itu kula anggap Jawa tapi kadang-kadang agak geser sedikit. Kayak otek saya. Nggih, karang asline panjenengan ora saka piyayi Jawa kok nggih. Ya. Asline pundi jenengan Gembel napa Etawa? Asline to? Nggih. Nggih, wedhus. Wedhus ya wedhus. Gembel karo Etawa bangsane. Mboten maksude saka luar Jawa niku saking pundi? Lah, luar Jawa kok Gembel karo Etawa. Nek wedhus nek ana Jawa Gembel Etawa ngoten nika. Oh. Nggih. Gibas. Gibas. Kok ngerti sampean aja-aja bapakne bakal wedhus. Tadi kan ini aku wis ketemu karo iku ketua Karang Taruna. Aku ya bakul sapi dadi ngenal-ngenalno sing jenenge macem-macem istilah. Oh. Kaya upama ngerti nek telek wedhus jenenge apa? Mendil. Mendil. Telek sapi jenenge apa? Tletong. Telek pitik jenenge apa? Belek, lincung. Nek Pak Kadus kene jeneng lengkape sapa? Waduh. Kula dereng anu nek parapane gudal ning jeneng lengkape asline kula ora ngerti. Lah kuwi mergane kowe pikirane delek tok sih. Asem nggih. Wong pancen kula ora ngerti tenan kok. Lah tadi telek-telek kabeh ngerti mbasan sing nanggap sapa ora reti. Wong pancen kula nek asmane sakniki niku wong bingungke Pak Kadus mriki niku bingungke. Pripun? Angger anu kok ketemu
Jare bar dadi nganten. Nggih. Suwe ora ketemu meneh jare bar rabi. Rabi maleh. Wingi terakhir ketemu meneh kok rabi meneh kok. Menika nyonyah kula. Rabi terus. Rabi terus. Kula kok mau aku ditawari. Kali Pak Kadus. Lah iya. Pripun linawani sampean? Panjenengan pengen anu mawon nak ben ngirit mbangane bolak-balik ten mriki mawon ten nggen kula batinku iki aku apa arep dipinang. Ngatos-atos tenan, Pak. Ngati-ati tenan kalih Pak. Niku namine mawon Gudel. Ngertos Gudel? Gudel itu anak kebo. Anak kebo. Anak kebo gudel. Anak kebo Gudel. Anak pitik itu kutuk. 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 Nggih, kutuk. Ya, tahu. Nggih. Anak gajah itu bleduk. Nggih. Anak macan gogor. Anak lutung kowe. Hei. Anak wong. Itu istilah nggon pepak basa Jawa itu aku mbelino sanguku itu. Lemuni kowe iki ora usah namatke kene. Aku menjelaskan kan aku bercakap-cakap. Oh. Anak lutung kuwi kowe. Ayo. Kudu enyong, kudu. Inyong sapa neh? Kalau di sini aku ki nyong. Nek kowe dheke. Oh. Tuh. Kamu Enyong? Ya. Enyong Gunawan. Kowe Elisa. Sik. Perkenalkan nami kowe Elisa harus alaso. Inyong Gunawan. Ki Inyong. Nyong ke kiye? Nyong ya lah kiye? iya, Inyong Gunawan. Nah, DE, nek kowe ki DE. DE. Ah. Aku kan DE to? DE. DE Elisa. Iya. Perkenalkan DE Elisa harus alaso Inyong. Niku ndareke Inyong. Jane pancen sing gendeng ki asline ki kono. Aku belajar basa Temanggung loh iki, jangan memblusukan aku loh. Saya tidak memblusukan. Deke ndareke Inyong. Ya. Pak Dalang Inyong Gunawan. Nek nyong itu hanya berlaku untuk ini loh, diri pribadi. Nah iya kamu terkhusus seorang endas dari semua pengerawit sinden. Malah saya ora kajen to ki nyong janang wah. Oh. Pemimpin dari semuanya Inyong. Piye le arep jelaske iki. Kula hormati Nyong Ki Gunawan. Jan pancen celes kok panjenengan. Celes, Dik. Apa celes apa? Celes itu cantik. Cantik celes, cantik. Berarti Elisa Orgarus Alaso aku paling celes sakmene iki. Terceles aku si paling celes aku ki. Celes iku cantik tercantik. Karano sapa sinden sing paling celes gak ada, aku celes dhewe. Nggih, paling celes pokoke. Di kuwe. Nggih Poten, kula celes nggih Pak nggih. Nggih to, aku padake. Mbak Dewi ra ono apa-apane. Paling celes dhewe. Nah, nggih. Dan pancen sekarang ya Mbak Elisa itu kan sekarang S3 nggih. S1, S2 nembe jalan S3. Nembe jalan. Nah, ya. berarti kan jenengan niku kejaba seorang pelaku seni, entertain, sinden, dalang. Wah niku wah wis pokoke ngabehi. Berarti jenengan niku pancen celes banget. Oh, pancen celes banget. Nggih. Aku padake. Kamu pengen celes? Belajar sama aku ya. Tak ajari ben celes carane piye. Wah, jan. Niki ngeten Mbak Celes, Mbak Elisa. Dadi ketentoh ya? Nek ganteng itu apa ya di sini, Pak? Ganteng itu apa di sini istilahnya? Hah? Oh, lengup. Apa? Lengup. Lengup. Pak Dalang kang paling lengup dhewe. Lengup ki apa? Tak tahu lengup apa ya? Oh bagus, bagus. Sing bagus dhewe. Nek sing bagus wangune karo sing celes dhewe. Wah. Jan marai pancen telon jamak panjenengan kahanane. Telo apa lagi? Telo goreng, telo kaspo. Telo itu rame. Oh rame. Iya. Cerewet. Iya, rame gumyak itu. Wah. Warga masyarakat telo.
Kok malah Buyut rukun sedaya telo, Pak. Oh bukan untuk itu. Lah jare rame. Iki rame lho, masyarakat wonten mriki kabeh telo. Streaming telo. Udu nek masyarakat bukan. Apa? Masyarakat nek rame ya rame, meriah gitu. Jangan telo. Bukan. Iya. Bukan. Telo untuk apa? Oh, untuk Pak Lurah rapati rame, Pak Lurah menengan itu piyayine diem aja. Anteng meneng ganteng. Menengan nggih. Ya. Nika anu badhe wonten pangandikan saking Pak Lurah, Mbak Lisa. Oh, monggo Pak. Niku asal mula lagu 45. Lho kok saged Jumati kalaning tanggal. Weh, 17 Agustus. itu bukan Jumadi. Apa? Dumadi. Oh. Leku nyatet salah. Salah. Dumadi kok Jumadi. Oh, salah ya. Salah nyatet aku. Cilok. Ya sinden zaman semono cuman pakai kuping kan. Iya. Apalagi nggak ngerti Ya, basa Jawa waton catet. Nganggo tutuk barang ora meng nganggo kuping. Mosok sinden kok meng ana kupinge kene rata. Oh, iya. Ora menarik. Kedengarannya seperti Jumadi. Nggih monggo. Pak Didik, Pak Didik, Lurah nggih. oke. Dipun derekaken miyos monggo Pak Lurah. Pak Didik katuran minggah Minggah wonten wonten panggung, panggungan. monggo. Nggih. Nyuwun. Berkahipun pangandikanipun Pak Didik. Nggih, ngaturaken sungkem kula kunjuk Ibu Sujadi. nggih. Kalah Bapak Asisten Bupati Asisten 1 Kabupaten Temanggung. Ibu Camat Kaloran nggih. Camat Kaloran. Nggih, Mbak Lisa ada napa? Pamundutan. Oh, ada pamundutan, Nggih, Jeh. ada pamundutan. Kula baca ya. Nggih, monggo dibaca. Jeh, dari Tangerang, wah jauh. Dari Tangerang menika minta lagu Podang Kuning dan Loro Asmoro, Sinden Elisa matur suwun. Ning iki kayane ndak ada apa-apane, Pak. Dadi yo. Kok dulu. Nggih. Jeh, menika wonten malih setunggal Sugeng dalu Mbak Klimbuk badhe nyuwun lagu Mari Kangen Gambyong ingkang nyekar Mbak Rina kalian Bekso Gambyong. Waduh. Ngapunten kula mboten saged wangsul amargi sibuk antuke kuliah dari Nando. Wo, saking Mas Nando Nggih, nggih. menika kula nggih wonten titipan. Nggih, Sekedap. ada titipan. Wah, jan antusiasnya masyarakat Nggih. Kalimanggis. Dari Mokondo Farm. Jual beli sapi bergaransi loh. Lho piye to kuwi? Tenanan ini tulisannya sapi jual beli sapi bergaransi. Berarti nek tumbas kira-kira kok ora meteng-meteng balik ke lah. Meteng-meteng meteng. Ya. Nggih. Dusun Kerajaan Desa Kalimanggis minta lagu Nemu. Ya, matur nuwun. Nggih. Sampun menika. Minangkani langkung rumiyin menika Mbak Lisa napa Sing pamundhutane sing ngersake sing nyekar jenengan kersane marem. Oh, kula di Brumian nggih. Nggih. Jenengan niku amben bengi pentas, amben bengi manggung kok suarane ajeg mawon niku jane napa resepe napa, Mbak? Gak tahu, aku juga cuman minum air hangat aja sama Oh. istirahat yang cukup. Oh Nggih. iya.
Niki Mbak Menawi, kalau misalnya Pak Sujadi masih nyimak di live streaming, saya mungkin mempersembahkan dulu salah satu atau dua lagu buat beliau. Biasanya sukanya beliau yang apa namanya nyamat-nyamat atau yang nyemek-nyemek. Nyemek. Iya. Yang nyemek, iya. Nyemek-nyemek. Monggo nggih. Merdika. Kula ngaturaken rumiyin pangkur nggih. Pangkur. Pelok menapa Sri? Pelok mawon. Semarangan. Nggih. Oh nggih, pelok. Ngaturaken sugeng kondor Ibu Jadi matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, salam buat Bapak. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Asisten Bupati menika nggih. Mingkar minggorengo kara agarono karenan marti tanjakan pete. Apa PT? Di sana mau sampai Kaloran itu namanya lewat ada tanjakan PT. Iya, Sengkan Pete. Oh iya. Wah, wingi bojo kula ajar niki, Mbak. Pripun? Ajar niku latihan anu niki to nggene pas sinawong resmining kita. Mahkota Tarsan. Tapi emang caranya kayak gitu, harus koyo Tarsan dulu. Tak kon leren ah, biasanya pun karang pun apa ndek anak telu, ali ngeden niku lak cok kebablasan to. Jadi ada keluar sesuatu Oh, lagi. keluar meja, lemari. Andong. Ah, andong. Nek mengkal. Sinupa sinukarta mreh kretarta Mbak Elisa itu dulu S1-nya jurusan pedalangan, ya. S2-nya psikologi. Oh, berarti tahu ya napa apa
jenenge Apa? muka, bentuk muka yang seperti apa itu mengekspresikan apa keadaan kejiwaannya seperti apa gitu ya? Ya sedikit-sedikit Kalau itu seperti Mbak Dewi itu kira-kira sedang merasakan apa? Mbak Dewi itu sedang merasakan apa berbunga-bunga. Oh, berbunga-bunga. Ya, atau barangkali kasmaran lagi gitu. Enggak. Puber kedua? Enggak, justru karena kesetiaan pasangannya. Waduh, nggih. Nah, sekarang kalau sing ngrebab itu sing ngrebab. Ya ngene, Bang. Rane iki raine ngendi? Bambang Aswatama. Wah, Aswatama, delok kaya iki iso ngeremo lho, Pak. Napa nggih? Bisa dia joget apa namanya serampat itu dia. Wah, nanti. Ampuh, nanti suruh joget cara serampat. Wah, sae. Sotomo. Nek sing ngendang itu kira-kira perasaannya gimana? Perasaannya itu malu-malu kucing. Malu tapi mau. Oh iya. Diam-diam menghanyutkan. Diam-diam menghanyutkan. Kalau saya panjenengan niku piye ya? Kayane rada sengsara. Kok ngerti? Mbak menawa wonten tekanan-tekanan besok konsultasi sama saya. Oh Pak. iya, siap. Tekanan di rumah apa? Ya. Tekanan. Saya memang tertekan di rumah, Mbak. Oh, karena apa? Karena saya kan saya istri terus anak 3. Ya. Anak itu cewek semua. Cewek semua. Wedok kabeh. Dilalah pengen lanang. Nyongke lanang dhewe cok dadi kaum minoritas. Dibully ya. Dibully di rumah. Iya, Saya dan, tertekan. Iya, kalah sama kaum perempuan. Pancene wong wedok karo wong lanang ki encen menang wong wedok, bakoh wong wedok, kuat wong wedok. Wah, orang ngandel. Wong lanang itu sebagai tulang punggung keluarga. Apa-apa ya dinganokke kae apa pasangke gas, kae tulung di nganokke dilehke sepeda itu kan motor cuma itu. biar kelihatan aja, Kuat. biar ada peran serta laki-laki. Asline bakoh wong wedok. Buktinya apa? Buktine wong wedok kuwi saiki ya salah satu yang Ya. tentang wanita. Dalan-dalan kuwi pahlawan-pahlawan juga nama-namanya pahlawan wanita. Jalan R.A. Kartini, Jalan Cut Nyakdin, itu jalan-jalan pahlawan wanita nganggo jeneng wedok. Nggih. Terus iki sing jenenge tambang, sing jenenge emas, inten, berlian, wis kok ngendi? Inten berlian Seko? dari Ibu Pertiwi. Seko bumi. Ibu. Dudu Pak. Pak. Oh, nggih. Iya ya. 22 Desember diperingati sebagai apa? Hari Ibu, bukan hari ayah. Wong wedok ki sakjane kuat ning ora tau ngresula. Wong wedok nggawa gunung loro wae ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro wae ora tau netes-netes. Ora netes. netes kok netes. Iki aku le asumsine dadi werna-werna lho iki. Aku juga lagi mikir itu netes apa netes. Nek le netes niku bendino. tas tes. Netes. Ane sing dadi permasalahan, sapa sing gelem ditetesi ya iki lho. Netes dudu netes. Oh, lah. Nggih, dilajengke napa Nggih. lagune Mbak Lisa? Lagunipun Mawar Kuning ya. Mawar Kesukaan, Kuning. nggih. Oh nggih. Saged mboten napa tembang kangen enggak apa-apa? Tembang kangen yang agak sigrak. Nggih, yang semangat. tembang kangen. Nggih. Monggo. Sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu
Ini juga anak wedok ikut Mbak Elisa. Iya dong, iki sengaja podang kuning tak simpen dulu mergane aku pengen sama Mbak Wrenges. Nggih, ayo nok Wrenges ngancani Mbak Elisa. Ngatet. Sugeng dalu Mbak Elisa. Iya, sugeng dalu Wrenges. Gimana kabarnya? Sehat-sehat? Apik-apik bae, sehat banget. Kamu piye kabare? Nggih sehat. Oh iya. Bagus. Bagus sing nggo lanang. Cantik mau apa? Cantik iki apa? Celes. Waduh, anakku rusak iki. Bagus itu untuk cowok. Kalau ya. cewek celes. Oh, celes ya. Wah, itu kan Berarti omah. Mbak Elisa sangatlah celes. Aku sangat celes, makanya aku ngajarin kamu biar celes kayak aku. Wah, ciloko iki wis. Berarti Senjata kita makan berdua tumbang. celes
Wah, kamu belum celes, tapi tak ajari biar celes banget kayak aku. Iya. Karena yang boleh celes cuman aku. Oh begitu ya. Iya. Sugeng dalu mak canggih Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Yang Wrenges itu nama panjangnya siapa sih? Wrenges Kidung Pinastiko. Wow, bagus banget ya. Wrenges Kidung Pinastiko. Wrenges. Pinastiko. Ya. Wrenges artinya apa? Wrenges niku ireng. Oh, ireng. Jane nggak patio ireng, kamu itu sawo matang. Bapakmu tuh jahat banget kok. Loh, bilang. kok kula? Ya kasih nama kok Wrenges, ini sawo matang nggak ireng, Pak. Maksudnya ireng itu langgeng. Oh, Gitu loh, iya. itu jadi filosofi. Filosofinya ireng itu langgeng. Langgeng. Oh, biar besok bisa langgeng, bisa Ya. kondang gitu ya. Kidung itu doa yang dilakukan. Aku nggak tanya kamu, aku tanya sama Wrenges. Karang celesmu no ya nggo karepe dhewe kono. Kidung apa Wrenges? Kidung niku Nggak boleh tanya bapak loh ya. doa yang dilakukan. Padha Oh, kok. pinter, mesti wes nyontek mau. Bar kuwi apa tadi? Pinastiko. Pinastiko. Apa pinastiko? Pinunjul. Pinunjul itu apa? Pinunjul niku kaya napa nggih? Oh, menonjol. Nggih menunjul. Oh, menonjol tapi bukan kemampuan. Menonjol kemampuan ini. Ye. Kalau punya aku ada menonjol tapi bukan kemampuan. Seperti hidung. Oh, ireng. Berarti yang lain nggak menonjol ya? Yang lain nggak kurang menonjol. Oh, keporo blesek. Agak blesek ya. The best. Mbak Wrenges sudah lama nggak ketemu, sekarang udah SD kelas pinten. Kelas 5. Udah kelas 5? Wah, Ya. udah gede ya. Udah itu belum? Udah apa namanya? Supit. Bukan. Corone nek wong wedok ki apa ya? Datang bulan. Aku mbiyen SMP, belum ya? Belum. Oh ya, besok nggak apa-apa. Ini berarti masih kecil ya? Iya. Nggak apa-apa, kecil aja, jangan gede-gede. Kalau gede soalnya nggak enak, harus cari duit. Enak Oh, iya, kecil, kalau kecil minta duit. Iya Mbak Wrenges, ini kasih kita satu bowo untuk podang kuning. Biasanya punya bowo apa? Asmarandono mawon. Asmorondono. Oke. Arep Ini dibawani. cakepannya sendiri apa? Be? Dibawani liyane ya kena. Oh, iya. Pucung no. Oh nggih pojok. Nggih. Oh, pocong. Mengko Oke. di terus ke podang. Masih kuning. kecil kok udah tahu ya nama Pocong, Asmorondono, Sinom, pinter banget. Yang ngajarin siapa? Sik ngajari ayah. Oh ayah. Oh iya. Tapi nggak tak ajari celes itu. Oh enggak. Iya. Biar gitu aja. Iya. Kamu nggak pengen jadi celes po? Besok aja kalau udah besar. Oh iya. Sekarang nyicil nggak apa-apa kok. Nyicil piye? Nggih. Ya nak. Dalu niki Malam ini. kepareng atur pa nglipur. Wis nek janji kok lulus le bawa pocong sesuk kowe dadi nganu. Diwini sudo dadi celes. Oh, bukan. Oh, Diwisuda dadi sinden coglok. coglok. Mbak Elisa belum pernah lihat coglok ya? Melo. Apa coglok apa? Coglok itu tarian yang mengisahkan perjuangan nenek moyang Kalimanggis ini dalam Ya. membuat saluran air. Oh, itu Nggih. ini kesenian daerah. Ya, yang ada hanya di Hanya Kalimanggis ini. Nggih. Oh, oke, coglok ya. Nggih, jenengan sesuk anu nderek nggih tahun Nderek? ngarep nderek coglokan. Coglokan. Nggih, Oh, dat- boleh. Dadi jeruk. Coglokan.
Jeruk. Jeruk. Iya. Oh, itu perannya apa kalau jeruk itu jadi perannya gimana? Wah, saya kurang tahu, tanya bapak-bapak sini. Pak, kalau jadi jeruk itu piye? Disogok. Alah, prei wae nek ngono. Kok prei enak lho, Mbak. Maku. Enak sendal-sendul ngono kuwi. Wah. Ih. Keri lah. Oh, urung kapak-kapake kok wis kering. Ya, ya wis mbayangke to aku. Lagi aku kon didadekke wayang golek wae moh kok kon dadi jeruk. Wayang golek kok emoh. Ah dirogo-rogo kene opo senengan dalane no. Adirogo ini kurang mergane nek wayang goleki sogole ini lho. Mana? Nah, ini lho goleki ini. Kira-kira jenengan ana ikine apa ora? Ora pas lagi ngono langsung tak ngene-ngene kok. Oh, serakah kuwi jenenge. Sian. Ya, Nges. Awas nek diles-iles. Ngarsaning pamirsa dimen budaya pinter banget sih. Kamu bahasa Jawa juga pinter. Bisa. Bahasa Kromo juga bisa. Lumayan. Lumayan. Kalau misalnya saya itu basa Kromonya apa? Saya niku kulo. Oh, kulo. Kalau mandi? Mandi niku siram. Siram. Nggih. Kalau misalnya tidur? Tidur niku sare. Sare. Nggih. Kalau misalnya bapak tidur, saya mandi. Bapak sare. Kula. Kula siram. Oh, dajari elek nek iki yakin. Janji sesuk aku tangi turu kok kelebus sing tak goleki Mbak Elisa. Wah, wis cilaka. Kan belajar basa Kromo ya. Nanging iki bocah cilik arep ngopo? Iki bocah cilik arep ngopo? Arep ngopo cah cilike kuwi? Ngopo lek? Nyanyi dah. Ajeng nyanyi dah. Nek panjen iso nyanyi ngadeg. Nyanyi po ya sulapan. Nyanyi no. Sinten namine? My name is Nawung. Londo, Mbak. Londo. What is your name? My name is Elisa Orcharus Alaso. Nice to meet you. Nice to meet you too. Iki omong apa kok nestu apa? Kecepit. Pinter loh adik. Nice to meet you. Artine apa? Senang bertemu denganmu. Loh, pinter loh. Kok iso omong Apa? londo, Bro? Mesti oleh-oleh winginane gek melu lomba kanca-kanca Kalimangis nang Borobudur to. Ayo. Nggih. Akeh ngopo Nawung kok dadak njaluk foto karo londo ki sebabe apa? Depel meneh. Wong seneng. Seneng le apa? Landane ketak Landane ketok mimike. Pinter ya, bocah cilik nek golek mimik ya sing nggone londo ya putih. Golek melek. Payah iki. Angger wis karo Mas Adit iki wis payah. Niku Dik landane ketok mimike. Nah, coba Nawung dibangsuli tembange Mbak Wrenges. Mike goleke sing rada peka. Nah, diambil mike Mbak Elisa. You're welcome. Thank you apa meneh. Wong anake wong Galombo. Nek kowe ki artine ki. Oh, terima kasih. Ya, coba nembange kaya ngapa? Ayo, Bung. Nadyan aku. Tepuk tangan dong buat Nawung. Ya, masih berapa tahun sekarang? How old are you? Hah?
5 tahun. Wah, udah pinter. Nawung le belajar nembang karo sapa? Sendiri. Ngapusi kok sendiri. Bapaknya nggak ngajari. Kalih jenengan. Ayo, cocok ngapusi sendiri. Wah, ora sembodo ya aku. Bapaknya yo ngarep nggo nyombong-nyombong ki ajarane sapa? Bapakne sapa? Ngono ta. Lho, patut anu to Mbak dibanggakan bocah bisa nembang gegulang seni Jawa begitu gitu. Iya, tapi kan ya biar dia muncul sendiri. Oh, iya. Ngono. Wis pokoke. Yo. Ya. Isa umur 5 tahun. Nanging seneng nembang. Bisa cengkok loh, isan kregel juga. Terus? Mik gender di anu Mas tambahi. Anglipur po. Anglipur para miyarsi. Terus Syukur bake mangke pikantuk saweran. wah, Tepuk tangan. Aku Arek. seneng aku. nyuwun sawiran karo sapa? Karo sapa? Kalih sing gender. Kok karo sing gender? Sing gender ki Sing genderi apa? melu bapak. Sapa? Bapak niku lho ta? Si kayak ki bapakne aku, sing gender ki bapakne aku. Ah, Simba. No. Ya ora kok. Ya Kok ora? Kok. Kok ora? Mbahne sampeyan. Pak niku lho. Yo nek aku, Ya mboten ngerti kok takon kulo. weh, Radiakoni. kurang ajar tenan kok. Nawung karo Mbak Elisa enggak ora izin, ora malu. Mboten malah seneng. Oh, malah seneng nggih. Nek ngono luwih seneng karo Mbak Elisa apa karo ibu? Karo sapa? Mbak Alisa. Nah, nek ngono ibumu kon bali nang Lampung, to. Sesuk Mbak Elisa kon nang Galombo. Hah? Yuk ganti ibune. Nasib dadi ibune Nawung. Waduh. Hah? Setuju? Nggih. Nggih. Kau, nggih. Dia mendukung nek karo aku. Tapi beda kepercayaan Dek. Kok beda kepercayaan gimana? Nek bapak ngono mbok menawa kepercayaane ki yo seneng karo aku, ning aku kan ra percaya, ra pati seneng. Waduh, ngono. payah iki. Sing tresno karo bapak yo ibu, dadi ben ibu wae ya. Mbak Alisa mawon. Nah, ini gini Mbak Elisa, berhubung kok anak saya juga sudah setuju, nah ini tinggal nanti saya ke tempat Mbak Elisa, nanti saya ngomong sama orang tuanya Mbak Elisa. Piye iki? Jenengan sedaya nggih ngrestoni? Waduh. Ya nggih kok kepripun toh? Siap menjadi ibu. Aduh aku rong wangun aku dadi ibu iki belum bagus aku nek jadi ibu. Kamu juga mau punya ibu apa mau nek cantik iki basa Temanggung? Wah, Jeles. cilaka meneh iki. Mau punya ibu jeles? Mau. Oh mau. Kamu juga pengen jadi jeles? Mau. Oh mau. Kok ya manut sih? Nek niku ngono. Nggih, dibacutke podang kuning banget. Nawong nanti nyanyi lagi Namun ya. nanti, nggih, Oke, podang ya Mbak kuning, Ngas. yo. Celuk Ngas. Isa awane ngomah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng titir anggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman yen nganti
duet sama Mbak Elisa. Perbendaharaan lagunya semakin top, semakin bagus. Besok jadi sinden kondang. Amin. Ya. Nggih. Lah iki wingi dolan endi wong nang gembira dina minggu ta wong gajahe ono untane ono muno-muno ono sasat lawan apa-apa ono pengen ono gandulane ono lerek jajan buka era jiwa biar setiap kata pisan dino minggu ayo mas gembira loko wingi dolan endi wong namung sok nek gedhe cita-citane dadi apa? Dadi londo. Dadi apa? Dadi londo. Kok dadi londo? Menopo kok dadi londo? Pintar bahasa Inggris. Oh, pinter bahasa Inggris, belajar sama Mbak Elisa. Oh, pinter bahasa Inggris ora kudu dadi londo. Dadi wong Temanggung aja kudu bangga. Bangga kok bangga. Dadi wong Temanggung tapi pinter bahasa Londo. Oke? Oke. Iya.
Dina Minggu tawung Gajahe ana utane ana muda-muda ana sasat kewan apa-apa ana penetran ana gandulane ana lereng cacat cekake rabu jiwa cah cilik muda-mudi sentilas baca pisan dina minggu ayo mas gembira lo Tepuk tangan buat namung wah pinter banget. Nya sawerane nya. Ya. Nggih. Sawerane. Nggih. Oke. Sesuk arep ge tumbas apa? ya mboten ngertos Rencanane iki sesuk arep ge tumbas apa? Nya. perhiasan Oh iya. Aja keke ibu ya. Isih kandel nggon aku nyo ki. thank you Kok susuk? Wah, Wae disusuki barang. Cilaka. bener kandel iku kok. Kok disusuk? Itu Kok berapa diwehke? itu? kok susu Berapa dihitung? Dihitung ngono Dihitung piro? berapa lembar itu? Dihitung bisa ngitung enggak Nawung? Bisa, coba itu. Di anu mikir celke ibu. 1 Satu, 2 dua, 3 tiga, 4, 5 Kene. 6 7 banyak itu apa banyak ini? banyakin Oh iya. Oh, kene tak gawakake, kene tak gawakake. Tak simpakake. mah ya Eh? kok nek gawe tuku rokok Daripada buat beli rokok ayah tak tambahin yang merah. Makasih. Iya. thank you Mbak Alisa Welcome baby. Didoakan Mbak Elisa, didongake. semoga Mbak Alisa tambah rezeki Amin. sukses Amin. lancar Amin. Lancar apa nih iki? tambah rezeki nih Oh iya. tambah cantik Tambah les. Oke. Makasih ya, Nawung. Ya. Nggih. Nggih, menika minangkani setunggal nggo setunggal sampun dipun Nggih. minangkani. Wonten napa malih niku Mbak Elisa? Menika podang kuning udah loro asmara. Nggih. Lajeng tadi yang permintaan gambyong menika Nggih. Ibu Rina. Lajeng nemu mangke kula kalih Mbak Dewi saged. Nggih. Nah, Nemune ini- riyen Mbak Oh, siap. Elisa. Nggih, kalih Mbak Dewi. Monggo Mbak Dewi. Nggih, monggo. Sugeng dalu. Iya, Mbak niki sowan wonten mriki panjenengan piyayi mriki nggih. Kula Iya, piyayi Pundi? mriki. Nggih. mana desane mana? Saya Iya. enggak tak bawa. Maksudnya asale panggonanmu brojol saka desa ngendi? Saka mbokku. Lah iya, mbone lek brojolke ki nang ngendi? Puskesmas. Doboli. Doboli. Kok Doboli? Apa itu? Melahirkan itu apa? Melahirkan. Iya, di mana? Puskesmas. Wah, iki ya ben nyanyi bengi-bengi marake medasku. Puskesmas sing ngendi desane itu? Asal desa kaya aku misalnya mbokku sekolah Belu. Lah kamu mana? Saka Temanggung. Wah,
Desa itu kan kabupaten. Oh, kabupaten. Nah, iki kok yo penyanyi koyo ngene digowo. Luru sing waras niku angel do kabeh do ngejob Agustusan. Walah. Niku wis nganti nganggo penguat sinyal barang kene meso isih nganu Lola. Oh ya Agustus ini ndi payu kok. Nggih. Jatilan apa-apa payu demit wae wis nganti entek saking akehe jatilan ngendi ngono wis. Demit wis payu kabeh. Entek. Nyurupi kabeh. Mbak niki konten panyuwunan nemu. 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 Nggih. Menika dipinangkani. Nggih. Nada cewek ya Mas, aku ingin nyanyi nemu nada cowok. Kok iso tadi? Yeah. Spesial buat siapa itu Mbak Elisa? Oh ini ada apa? Mokondo. Hah? Iya ada namanya Mokondo Farm. Oh iya. Jual beli sapi. Peternakan Mokondo. Oh iya. Jual beli sapi bergaransi. Garansine pripun nggih? Aku kudu jelas ya Mas, iki mau bergaransine piye aku ya pengen. Sing pundi to niki piantune sing pundi? Mas anu tadi yang gendut orangnya. Yang gendut. Iya. Mbah neng di Ketua Karang Taruna balik. Oh iya. Sing mana? Mau wis foto neng. Udah pulang. Oh sudah pulang. Iya. Dikasih lagunya. Nggih, monggo. Ya biar sekalian apa ya semangatnya bisa naik ya. Nggih. Ini juga mengaturkan terima kasih untuk teman-teman kadang-kadang ingin meresani via streaming KGPS channel dan MCell channel. Oh oke. Luar biasa Mbak pemirsa malam hari ini. Oh iya. Kayak pertama niki kula nganti tembus 443. Weh. Banyak sekali fannya ya. Mbak Elisa. Matur suwun yang masih Nggih. stay ya. Ini penggemarnya Mbak Elisa. Matur nuwun. Biasanya meng 24. Oh ya, ini banyak. Terima kasih semuanya yang dari mana-mana, Lampung, Kalimantan, Sulawesi, matur nuwun. Nggih. Jauh-jauh. Sebuah lagu tambahan Nemen. Oke. Spesial buat Mbak Elisa lagunya ya. Nggih. Rapareng yo. Nek anu iki nemen dadi nemen. Nek anu tetek. Tetek ati. Nemen. Nenen karo tetek. Monggo. Wah, Mbak Dewi iki panggah suarane. Ya, sak besar karo tambah suro Agustus ora entek suarane. Ki anu Mbak Elisa sinten nawung kalih wrenges anjing nembang malih. Oh nggih. Mriki niku anu Desa Temanggung mriki werna-werna Mbak Elisa. Werna-werna niku? Macam-macam namanya. Oh, macam-macam namanya. Nggih. Ana desa sing apa? Kudu loro, ora gelem ijen. Apa? Desa Kudu Loro itu apa? Sepikul. Oh, sepikul. Sepikul niku rak loro. Ngarep mburi. Itu pikul gini. Iya. Oh, sepikul. Sepikul itu mesti loro. Oh iya. Ana desa sing ora kabeh. Oh, desa kok enggak kabeh? Bayen. Oh, desa Bayan maksudnya ora kabeh. Nggih. Oh, Ana sing ora tau waras. Apa itu? Kerokan. Kerokan. Oh, masuk angin kuwi, Nggih. desa masuk angin. Menikah deh nabung sama dia Werenges mau nembang apa lagi? Nggih, mau selindro saiki belokno. Ya. Nggih. Ayo berdiri. Ya. Jangan wis merah putih kaya gendera. Cantik loh, tinggal ngerek tapi nih. Waduh dikerek. Wah, niku. Labang putih. Wah, ben ngumpis. Minum dulu, ya. Enak ora mimi nek ora enak nyuwun Mbak Elisa. Om. Ketoke apik nggone ibu mimike. Apa nyuwun Mbak Dewi? Bung? Boten. Boten. Pun beto boten. piyambak. Yo, Ayo, anu apa nembang lagunya? arek nganggo bawa apa ora? Bawa. Nggih, bawane apa? Pangu. Apa? Kur. Pangkur nggih. Nek pangkur ki untu.
Pangkur, yo pangkur coba. Neno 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 neno. Ya. Kalau kaneno swantara alam asri indah subur kang bumi warna warna Kewane ndi? jenengan Kok jenengan? Kewane maksudnya kewane kok jenengan, bapakne kok padake kewan. Terus Saka seni budaya nano nano ayo kanca ngudi melih lestari nipun mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti nggih. Namung nek wingi Mbak Nges rak lomba maca pat Hadeging Pura Pakualaman. nggih Juara 1 tingkat nasional ya toh. Mewakili Kabupaten Temanggung. Nah, Brenges sapa Nawung sesuk nek lomba iki mewakili sapa? TK Abang Wis duwe instansi yang diwakili saiki. Nek winginane ge urung sekolah lomba mewakili sapa? masyarakat Masyarakat ngendi? sak-sake Sak-sake ra. Iki diteruske tembang apa? Yo, diteruske apa? kali janji nih Nggih, karo Mbak Nges apa dhewe? Mbak Laras Karo Mbak Laras. Oh ya. Cah telu ya, cah telu ya. nggih Ya, cah telu. Si Demek, si Brintik karo si Jorok. Ya, 3 darah. Iki pokoke, yo.
jane kowe Atur ki Mbak Elisa mikir. Wah, hebat sedaya. Nggih. Kula ngekel ngapa sih ketawa terbahak-bahak itu apa? Kekel. Kekel. Guyu kekel. Guyu kekel. Tadi dengerin ini loh, Mbak Nawong ini lucu. Nggih. Nyanyi lali janjine lah. Kan kudune gelagatmu saja nyubriani lah kok. Jalan-jalan ra ngerti griyane. Niku sok golek-golek. Cakepane sok golek-golek niku. Mesake. Sing golek sesuk nganggo Google Map ya, no. Heeh. Jajal apa ayak nganu kae, Bung? Piye, Bung? Apa? Wedharing kang mantram kae. Piye? Jajal. Ayak hong. Angleng. Limpelok. Jajal. Nanone nanone. Yo. Yo. Sabdane kang mantram samina kale kang Mas Gunawan. Terus Rahayu Sagung dumadi durama menyang Solo. Ternyata setelah dianalisa sama ya, Nawung, ya. Tembang-tembang pelok niku inspirasine saka Suluku Bathok. Oh, kabeh mlebu ning Suluku Bathok. Kabeh pelok. Janjane kowe ning ngendi si Rama menyang Solo, le oleh payung moto. Pancen bener Nawung. Oh, bener ya? Nggih. Pinter kamu. Iya. Oh, sabdane kang mantram samina kale kang Mas Gunawan. Gunawan iki mongko bapakne kok nakal jare. Mongko Hong Awik Namastu nama. Nah, malah nakale kang Mas Gunawan. Dukani Pak Bono kapok kowe. Nggih, menika panglipur sedaya sampun pinangki. Kirang mengke niki Gambya monggo dipinangkani sak menika napa mangke pas mangke nggih sakmenika anu Mbak Elisa badhe piyambak napa kalian Mbak Dewi monggo pumung tasih wonten wekdal. Kula pengen duet kalih Sotomo. Siap Sotomo. Ayo diserampatke monggo Mas. Mas Galih. Alah menak sawer ayo. Oh. Ger. Serambate Mas. Sebelah.
nyolong petek kok ketek. Ya, nggo sangu. Nyolong ketek iki kaya ngono kuwi. Engko sih nyanyi. Kok uwe. Ini kok miki Mas Galih. Oh, napa? Nganggo mic. Oh ya, rondo kempling ya. Oke, rondo kempling. Wah, boyoke lara saja iki. Nika izin karo jenderale dulu. Izin, Pak. Sah kok terampil. Seneng aku. Dulu kalau di kos aku kan juga sering di SMK itu kan itu sebelahan itu kosnya dia itu deket kos pacar saya. Oh, oke. Iya. Siapa? Nggak bisa dikasih tahu. Sut, nanti nggak kasih. Duitnya kembali loh. Sudah pernah lihat pacare Mas Galih ini, Mbak? Belum. Nah dia tuh kayak orang malu-malu loh, nggak pernah ngomong kalau nggak ditabung nggak ngomong. Bulannya kok iso plek plek. Kok yo apik loh. Nyolong ketek panjang. Petek kok ketek. Nggih didoakan saja semoga cepat lulus Mas Galih. Ya, amin. Teane sesuk ketoke arep muni mayang Coro Kedu ngoten Mbak niku. Coro Kedu. Nggih. Nah, terus sing arep nganggo gunungan kedu kaya iki barang iki sapa? Nek ora sampean. Nggih to. Oh, dadi beban. Ya disemarakkan lagune Rondo Kempling. Rondo Kempling monggo. Ya. Ayo Mas Galih jogete no. Wah, Sotomo. Menika aslinya namanya Mas Galih, tapi pada disebut Sotomo soalnya irungnya bangir kayak anaknya Begawan Durna. Oh, tadi alasannya dadi Sotomo niku. Iya, itu julukan sama teman-teman itu. Oh, nggih. Nggih, menika tasih wonten Mbak Dewi, ayo Mbak Dewi monggo. Habiskan dulu. Dihabiskan sekalian. Mbak Dewi. Niki nggih serba bisa Mbak Dewi niku Mbak Elisa. Sakit napa mawon? Langgam bisa. Sakit. Keroncong bisa, Keroncong dangdut bisa. sakit. Nggih. Jaran kepang nggih saged. Ngecor nggih sakit. Pokoknya napa-napa sakit. Ngusungi lemen nggih kulino. Enggak kayak gendeng nggih. Nggih, Mbak niki napa untuk apa penutup? Ya. Kita aturkan salah satu lagu. Mas Danes, napa Mas Danes? Mbak menawi wonten pamundutan saking ibu-ibu. Ikan jero blumbang. Iwak jero blumbang. Mbak Elisa, ini yang dua ini siapa ini? Ini tolong Mas jelaskan siapa ini siapa, dari mana, apakah mahasiswa atau mahasiswa? Nggih. Penderek Pak Gunawan. Waduh. Oh, penderek. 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 Berarti mengke amplopan nggih. Di amplopi Pak Gunawan. Menika Mas sinten? Pulau Sabto Yuwono. Sabto Yuwono saking pundi? Dari Telatah Tretep. Wah, jauh ya. Tretep. Jauh. Oh, Temanggung Utara. Iya. Sebelahnya? Mbak. Mboten sang nangis Mbak mung takoni kok nangis. Saking pundi? Candiroto. Oh iya. Ini dalam rangka penelitian atau dalam rangka apa? Skripsi. Oh, malam minggon. Oh, iki malam Setu kok. Malam minggon. Iki malam Setu kok malam minggon iki piye? Oh, malam setunan. Seton. Malam nggih. seton. Malam seton Itu- sekental sekilo. Mas Yuwono itu juga belajar ndalang. Mbak Agristi itu belajar nyinden. nggih. Weh, bagus. Pokoknya biar Temanggung tidak kehabisan Sinden. generasi seni tradisi. Wah, saya menikah. Konco-konco niki mriki pemuda-pemudi Kalimanggis itu juga latihan karawitan, Mbak. Oh, iya iya. Kemarin Bagus. juara Namanya apa? Sedio Laras. Sedio Laras. Iya. Saya- Kemarin juara 3 tingkat nasional. Festival Karawitan Pemuda Budis. Oh,
Di Borobudur. Berarti di sini kebudayaan itu nggak mati tapi hidup terus. Hidup terus. Regenerasi ya, didoakan semoga terus demikian ya. Amin. Jangan sampai digilas oleh modernisasi. Modern boleh tapi kita tetap pertahankan budayanya. Nggih, gamelan iki kagungane Vihara. Oh, Gamapannya. Siap. Menika sekarang kita sambil ini ya lagu lagunya, monggo. Semangat. Iwan Jero Blumbang. Pakai ral, Mbak. Bila ingin melihat tiga di dalam kolam kenangkan dulu airnya sebening kaca. Kan cah cilik kok pinter banget le nyewiti. Suwit lantas banget. Iya, aku diajari. Sange polimbo lan nyuwun pangapunten menawi kata ketul-ketul atur kesalahan salah ngomong. Oh, nggih. Nggih, kital kidul ding. Kital kidul atur. Kital kuciwaning atur. Kital kuciwaning Nah, atur. nggih. Nyuwun agunging samudera pangaksami. Pangaksami. Oh nggih. Nggih, mugi-mugi awet bagya mulya kadang-kadang sanak ing Kalimanggis. Amin. Mbak Elisa juga sehat-sehat selalu. Amin, matur sembah Karirnya nuwun. semakin cemerlang. Amin. Nggih. Semoga panjenengan langgenipun babar lakon saged wilujeng dumugi tancep kaya. Amin, amin. Nggih, sembah nuwun Mbak Elisa. Madyaning taman lubini 613 taune miyos dalam sangsi karta gayo kasampurnan jati yo hamba bar kautaman nenggih karmanyo sang Buddha